akan mati ini. Saat salahku melangkah, gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku, terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. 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 Saat salahku melangkah, gelap hati penuh dosa, beriku jalan berarah temuimu di syurga. Terima sembah sujudku, terimalah doaku, terima sembah sujudku, izinkan ku bertaubat. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. Maulana ya Maulana, ya Sami'u du'ana. Maulana ya Maulana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hadana liyada wa ma kunna linahtadiya laula hadana wa salatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwwata illa billah. An-nikahu sunnati famarbanu sunnati falisamini falahu ta'ala bil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum narul ayat. Sedaqallazim ma ba'du. Para sesepuh, para penis wajib sepuh kasuwan ingkang tansah bekay, para satriyaning nagari pangembang ting padekan kang pantes tampi panghormatan. Para rawuh kakung Sunah Putri kepada bedano teritanging kawicaksana datang jiwa gono awet titiwan cipta sampun upawani ngadeg nanyar dateng aso panjenengan awet keparang pradopo saking kemudian kula Bapak Wahyu Hartono Stani Buswarti ingkang titiwan cipta sampun hamiji dateng kula Romo Kusir Lapai Bargan panggipun sekaring pawiwahan kolinggi
Mas Ayu Meli Sri Wahyuni ingkang sopanggihkan kang hawa Mas Bagus Irfandi Arihandoko Atmojo Jalu Gedulpun Bobo Harno Ibu Arti izin saking lalat dan sasak kalau begitu mutaseh Ujo Kendal Jawi Tengah Hadi Nengtias Wilmaladen Panang Umujo Dumating Hampurku Hamasiso Ulo Dere Agen Lirindo ilahi bisyafat Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakatillahumul fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Kucoe kau Joko kang kasaput pedhot peteng dedet tansah angen-angen. Nalika samono ana Bagaskara hanyinari bumi pertiwi. Sinebra cahyaning yang narko endang manghayat dagyo iman koko. Karya pertelo kang dunia wujuding cucuk kang hangoceh datang jujur cucak rawa datang kuciwa manapa dak ya ngidolaken tetepan wis paripurna mudi sarira mudi busana Boyo-boyo denapit romo palaibu asal dan gampar kang rinenggo abdi kapak sinebak gampar kecoto Palaragane rombongan dan putri Mas Ayu Meli Sri Wahyuni sinungging hawarna kresna ireng pengesat james pantes cecundure ulang temagal denapit centung kanan kering kadya peksi jiwa Owodin pranojo sing sekapan tetengah geman bendo cengkele kadring peningin jebol-jebolno mekak madya pinangka stupandane sarira Ambo cangkanginan dene rolo maksana pinanganten putri membat madya lumenggange parit ing wadana sumura gilar-gilar kadya kencana benabar sumaring netra ndawar kagungan Prateng sasara marga kadheraken rama dalaibu ingkang tansah mamana etik ing satratus sadalu wonten ing tengahing madya kendhan daya nyuwun berkah mereka para baik dumados ugi kaputra wilujeng tang wonten pamben karoso pratek wangkang tinuju asa minggah wonten ing sasana pepanggungan pratanggani wis sawego asa handhelaken tata titi gelar adat widi widana kang asa lelampahan Ya Habib, salam
maju. Kula haminangkani talangi atur panjenenganipun Bapak Harno dalah Ibu. Kula tansah maturaken panuwun dhumateng keluarga Ibu Suwarti dalah keluarga sedaya puji panjenenganipun dhumateng keluarga Bapak Harno dalah Ibu para keluarga. Bilih indang punika panjenenganipun keluarga ageng Bapak Harno dalah Ibu saged nuhun menapa ingkang dados pamundhutipun Ibu Suwarti dalah keluarga indang punika saged marang sowan silaturahmi hangestreni dawuhipun putra pinanganten sak bibit kanthi raos syukur alhamdulillah panjenenganipun Ibu Suwarti anggenipun netepi darbane asa sepuh inggih menika sampun nalama-lamakaken putra putri pinanganten sak bibit enjang punika wanci tabuh wolu enjang dawuhipun ingkang putra pinanganten sak bibit pikantuk berkah saking ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala saha puji panjenengan sedaya. Dawuhipun ingkang putra pinanganten sak bibit lumampahan sarta binti sabi kala amin Allahumma amin. Ing salajengipun menapa ingkang dados wasin ganti lajeng ganti soalipun keluarga ageng Bapak Harno dalah Ibu ingkang semisah warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun panjenenganipun Bapak Harno dalah Ibu Harti menapa ingkang dados lajeng ganti ingkang punika sasampunipun dawuhipun ingkang putra pinanganten sak bibit sampun kalsahan pramila ingkang punika Bapak Harno badhe hamasrahaken putra pinanganten kakung ingkang kepareng asma anak kula Mas Pendi wonten kukuban panguwasanipun Ibu Suwarti dalah keluarga mugi kepareng saha donganing penggalih hanampi saha hangrengkuh kadidene putranipun pribadi. Ing salajengipun panjenenganipun Bapak Harno dalah Ibu Harti nuwun numbering sesamudra pangasami dumateng keluarga ageng Ibu Suwarti dalah keluarga. Bilih endang punika anggenipun marak sowan silaturahim rumah ketaken pasedheran panjenenganipun Bapak Harno dalah Ibu boten saged ambeta punapa-punapa. Sagedipun namung beto keluarga ingkang sakalangkung ageng menika. Pramila saking menika sedaya kala boten dadosaken penggalihipun keluarga ageng Ibu Suwarti. Ananging sedaya ambeta barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Apabila anggenipun kula sedaya kadang para sowan silaturahim sampun dinanti pikantuk pahormatan kedaharan sarta unjukan ingkang sampun dinahaken sanggih kula boten saged atur piwaos menapa-menapa saya kadangipun panjenenganipun Ibu Suwarti dalah keluarga. Sagedipun anyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala mugi tansah pikantuk piwaos ganjaran ingkang mangkudan kita samudaya. Pekaten ingkang saged kula aturaken minangka sayaku saking Bapak Harno dalah Ibu Harti kula boten saged kerangit basa ingkang tumata kirang subasita pramila kirang tata pipi kata sing atur kula kepareng para tamu sedaya ambekah kandhang pangapunten angluberaken samudra pangasa ewasana cekap semanten atur kula bila demi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah alladzi ahalla lana nikah wa harrama alaina as-sifah wassalatu wassalamu ala
Rasulillah Muhammad ibn Abdillah صاحب الشفاعة الداعي إلى سبيل النجاة وعلى آله وأصحابه ومن والاه لا حول ولا قوة إلا بالله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنن من سنن المرسلين An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Julasa al-kurama wal aiza, para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang tansah kita tenggo berkah ilmu manfaatipun, panjenenganipun Bapak pisan sekalian Ibu Noninggih, Bapak Harno sekalian Ibu Harti, ugi sedaya keluarga ingkang tansah kita hormati, panjenenganipun Sohibul Hajah Muninggih, Ibu Sumarti sekalian keluarga ingkang tansah kita hormati, ugi boten kataluban kagem pinanganten saribit kawula ucapaken selamat menempuh hidup baru, ugi dateng sedaya para bapak ibu saking keluarga Bapak pisan sedayanipun ingkang tansah kita hormati ugi. Awalan pepanggihan saged pinaraan wonten rompokipun Ibu Suwarti kanthi boten nampi alangan setunggaling punapa mila atas sebagian nikmat ingkang kita tampi saking Allah Subhanahu wa taala, monggo kita syukur bilisan dikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Saka aturaken wonten persaudaraan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi narju syafa'atahu yaumal qiyamah, setunggaling nabi ingkang tansah kita antu-antu ingkang tansah kepanggihan Bu Harti niku biasanya sangat dagangan iki endah menika alhamdulillah Bu Harti macake mboten kados biasane nganti pangling kula. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing kasempatan punika kawula nganyer utawi tiyang wonten ing ngarsa panjenengan sami anamung ngestoaken napa ingkang dados pamundhutipun Sohibul Hajah Muninggih Ibu Suwarti kapure angayu bagya dhateng rawuhipun para bapak ibu langkung-langkung bapak pisan sekalian ibu lumantar kawula Ibu Suwarti ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi ucapan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum toh sinaosa lelenggahan ingkang kaparingaken dhateng panjenengan namung kados mekaten mugi panjenengan saged maringi pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dhateng Ibu Suwarti. Ingkang salajengipun kala wau Bapak pisan sekalian Ibu lumantar talangan atur panjenenganipun Bapak Joko sampun ngaturaken bilih wonten ing saat punika Bapak pisan sekalian Ibu ugi murakabi dhateng sedaya sanak kadang saking tlatah sasak meteseh punika kagungan niat agung niki silaturahim utawi nepung sanak ngoten nggih. Mila Ibu Suwarti lumantar kawula mugi-mugi niat agung niat sucinipun Bapak pisan sekalian Ibu murakabi dhateng sedaya para hadirin wal hadirat saking panjenengan Ibu Suwarti anamung
mujiaken mugi-mugi anggenipun nempung pesederaanipun Bapak pisan sekalian Ibu Murakabi datang sedaya para bapak ibu saking tlatah sasak metesa punika jumbuh kalian dawuhipun Kanjeng Nabi man ahabba ayyub sadalahu fi rizqihi wa ingkang salajengipun Bapak Harno sekalian Ibu Harti Murakabi datang sedaya pangondong saking tlatah sasak metesa kala wau anggenipun marak sowan boten saged paring punapa namung jajan pasar ngoten iki estu kawula yakin napa ingkang kaparingaken saking panjenenganipun Bapak Harno sekalian Ibu Harti dhateng panjenenganipun Bapak Suwarti estu barang-barang pilihan kula ngertos abeditane Mbah Harti sering betok pete, tapi petene boten sebagus niki. Langsung Ibu Suwarti dalah keluarga. Anggenipun perembakan kalian Bapak Harno sekalian Ibu Harti punika nggih sampun sawetawis, sampun tata-tata, sampun cawis-cawis kagem rahapi. Hadiripun utawi rawuhipun Bapak Harno sekalian Ibu Murakabi datang sedaya para bapak ibu saking sasak meteseh ananging Ibu Suwarti namung manungsa sarentah mesti kathah kirang mesti kathah khilafipun lumantar kawula Ibu Suwarti nyuwun gunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan kala wau ugi Ibu Harti sekalian Bapak Harno ugi Murakabi datang sedaya pangondong mbok bilih pawiwahan punika sampun paripurna badhe nyuwun pamit mila lumantar kawula Ibu Suwarti namung nyumanggaaken sugeng kondur estunipun saking Ibu Suwarti tasih kepengin lunggahan kepengin wawan pangandikan ananging mbok bilih kemawon panjenengan tasih kathah jejigahan ingkang kedah pun ayahi mila sepisan malih Ibu Suwarti ngaturaken sugeng kondur mugi konduripun panjenengan awit ropokipun Ibu Suwarti ngantos dalemipun panjenengan biada-biada tansah ginanjar selamat boten wonten alangan setunggaling punapa-punapa. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun gunge pangapunten ingkang sakatah-katahipun ingkang paling akhir mugi-mugi pinanganten kekalih tansah manggi bagya mulya lan tinebena saking Buddha rencana amin amin ya rabbal alamin ing busana wallahu jazil al-hadi ila aqwamis sabil wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keparang jawab atas semua kepriapun kekali kanthi tatas tipis tuntas priapun kekali jawab asto kadung kilat angin ngaber gemuntuh semanik kadung purna tiang agung kalana niko sang juru panganggo busana keparang merati bisa saksono kumlawe astane priyanganten kakung asoh balan bantal murid priyanganten putri jantan saroto gya bumanjo penganten putri gambalan bantal murid priyanganten kakung iki Mas Ervandi nembalang suruh banter lho lagi nek jerone watu priyanganten bathuk nggih ngoten leres ketok lanang punapa temenggah bebakalane bebalangane pranganten saninggut pranyata wujuding dinapul saking suku kang dipimpin timnang suwat lawe wenang suruh yen denuluse jeluwak lawan kurepe tinangi kalamun diniki padha rasane senajan kang sajuga priya sawiji putri kalamun semanunggal ing penggalihan rembag dene lumbat samudraning bebrayan mandhap saking pasangan Gya Marabai kananganan tiga cinaket ing bokor kecana kenapa ing padha tigan pecah saknalika daya-daya penganten putri sungkem dhateng ingkang raka purna sungkem hamiji samparaning kang garwa kanthi pralampita hami cali sukerta mugi amanggih praharja
sungkem dhateng ingkang raka kang sinepat sungkem kalbu Porma bicara wijian katundung kang garwa tenggah kawijiling pangandika yayi pun garwane kakang wong ayu yayi kula kang Mas yayi tak aturi jumeneng yayi jajar sumanding karo pun kakang jajar sumanding arsa den sini kembang sindur dening Kang Rama dalah ibu Itewanca menika panjenengan Bapak Ayu Hartono paring kedhakian gendong putra kalih dados sami kawoho kawangsa. Ana tekara jumlegul hanya rengit napaking padha raja sabina bahkan tikam karna. Wujuding tekara ing kono dadi pratandha tumuruning Sang Hyang Dewane kabagyan. Kula sakala manjing ingkang tuwuh sabda pandhita ratu. Panggusak awase Bedrayaning putra Saribit tinuntun rengkau taman wani marang bener wedi barang kanista Prapteng sasana barga den pamupinanganten kali kapras lebat bapa timbang Mas Nirvandi kali Mbak Meli nyuwun pangku ampun dinganet diangkangan gamawon menggah kawijiling pangandika ibu menandika dhateng ingkang garwa kok pilih kepang matur kang Mas iya matur bumi pinanganten kakung putri awrat ingkang pundi padha abote nganten awit karone wis dadi yogane dewi pralambetane kan ana banci ndembang silat dan siji tak dukani kabeh siji tak alembono mesti wae bumi tak alembono kabeh atur pendika sebab tanem jero tangkat kaliban hamos basmana bismillahirrahmanirrahim kepareng kang putra lengkap satoto tumpang simaraja sang juru pangrengga busana kepareng praniti sang regamara meganging karya asaganapaya kacukupaning kabutuhaning dohir kelawan batin sok blogok kotaku guna kayaku tanpa nono yoyani cukup-cukup keterima kebahagiaannya apa yoga orang keket kasunakan berkah pangestu Rama dalah ibu awet kadhi Rama dalah ibu kang wis bangun dene lho ban samudra putraing aku kula ingkang sowan Bapak Ibu kepareng nyuwun berkah pangestu tak pangestoni gara anakku cah ayu cah bagus tak pangestoni muga-muga nggonmu ngupati buku wastra paring ana petek Porno dene nyuwun berkah pangestu Rama dalah ibu tundur lenggah ibu rikana tambah sae Traingku sumor besing madu diadyo tondo syukur dateng akarya jagat Bagus Irfandi Ari Handoko Handulan Garwa kebake rasa asih silih gumanteni Mas Ayu Meli Sri Wahyuni Handulan Garwa kebake rasa asih sutresna nika astotane nepengi cendho terus astokiwa nepengi jagung yo cekel-cekelan nah ngono sing sapa wonge gelem dolan-dolanan kali garwane ganjarane 20 kesainan Omaron Mbak nggih terus muncul kaya wening penggalih mewah menawi kalbu kang tinepu hayu-hayung pangalung dina bendul bujana undra wilontang wonten primobaring wadya pradonga karsa ambabar mugi rahayu hayu-hayu kang pinanggih ugi rahayu tak sisih siang sayang saeko kaping sayang saeko proyo ati kalih dados tunggal kawiji ing bakate ayo sing loro maju iki disonteng kontrak 7 tanggal 33 nggih
jam 7 malam Senin. Ojo wening weninging penggalih miwah menawi kalbu kanthi nemu hayu mahangayomi. Monggo dipun sketsaaken Mbak Meli Bagus Irfandi. Ditelaske mboten napa-napa. Gowo, Melayu, Sasak, Petasak, Demak, Ripah, Loh, Jendawi, Toto, Titik, Tentrem, Praharjo, Sungkem, Datang Asun, Porobunden, Durung kalolos kuwi sampun. Jengkar saking dampar ing kabar lumarang kabiyanter sungkem Datang Asun Porobunden. Segera tumungkul amari kalakon jeming Bantala danane pirangkaten saripun. Tangkepe ngasos sembah ing jembukan sinartan delengi cipta rumasa ing sanubari anyenar kula kunjuk promodi sungkem kula kunjuk nyadong jiwa ingkang tanpa pepindhan wiwit alit ngantos dumugi dening dewasa dadosaken repoting tiyang sepuh kekalih. Piranti diwaji muka kula berkah pangestu sayun pangapunten. Muga ben kula lumbat sakit bali bebayang winantul kahacan. Astura ibu kula nyuwun berkah pangestu dhateng Kanjeng Rama Dalaidi. Kawrusa nampi sing Rama Dalaidi sakala angus tetes kadya linono sak otot bebalungi onggo anggalipun pindha kapuk sapan durang tanpa tekan. Tak pangestoni garana ucap bagus tak pangestoni kabeh maos dadi cecibane wong tuwa anak. Ora kaya dina iki garana ucahayu bungae ngatiku yen senengane wis bisa winengku priya kacak iko. Berkolengku marang sirahmu ungguh ladin kak ladem ojo bisa-bisa makon. Ungguh cecolo dadi pepadang ojo bisa-bisa dilakukan. Tak dongake muga urip sing sakitan mawaddah warahmah urip kang kebangkitan. Jengkar saking dampar laku dodo mulya tumungkul ngabekti marang pepunden. Nuwun kang swarga bisa. Rajo juga kantang pepunden wiwit awet ngantos dumugi lurus dadosaken repoting tiyang sepuh kekalih. Kula Irfandi arihat dongko nyuwun kanten dados pangaksa ingkang mugi-mugi anggen kula lumbat samudhaning bebrayan nyangkul karahayon ingkang kepala. Tapanes perlian aku cah bagus tapanes wong tuwa bisa ndedonga tak dongaken muga urip langgeng nyandung karahayon. Rama temendah jarulane jane sumekem angus sopadane Rama Dalaidi awit pangaten marang purwaning dumadi engket marang Rama kang wis yekti anuger juara baring marang ibu kang wis yekti badya papat yoga brata tegese garbeni salebeteng mawa candra dasa wong tuwa wadon kandhut kekesengan kairake tok dawa gedheke paring sadap paring pakem nyekolaké pemekeng dewasa lan bokal senajan kono kawisuda cinentakaken kaluhur kabahagia tan katalukan sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih awit nyedhakaken putra ingkang solih darah solih. Oleh warna adicara perhubungan cakupan dipun sekaring pahlawan
sasana Betawi Sudo jenengkaken ngaluhur kapahargya tan katolempet sungkem dhateng tiyang sepuh kekalih hanedaken buli putra ingkang solih kala solihah yen enten kok anak dawane dhateng tiyang sepuh prasasan anak pesek kablingin roko yati pentasih kagungan tiyang sepuh ampun sak dawane dhateng tiyang sepuh menurut wajib menika panjenengan Bapak Ayu Hartos lan Ibu Bapak Hartos lan Ibu panjenengan saling payohan ugi saking Surakarta Hadiningrat krobokan caket kaprang tekisaken sang juru patrega busana juru subaga Ibu Ringkana mijil saking laladan kadipira kasih sasana foto foto saringan Bapak Ibu kapundhut kamar juru foto sekedar merenggo sawetawis ditulangannya lu mas gedenya mas sekarang yang HP boleh patang ewu cacahipun kang badhe nderek sasana kasumanggahaken dhateng para kadang mampir ku malah aku ora cekelane ya ora dhisik ben wirawiri nuwun sewu wis ketemu ya ora apa-apa nah ayo mas sound system digedhekkan yang mau berjoget ibu ikut
apa Bu? Yang jual sate, yang jual bakso, yang jual namas, yang jual some, monggo. Mas Burhani tangannya dong di atas gambar. Ibu sini yang dari Sasa dipersilakan untuk bergabung bersama kami. Bapak Ibu, pelaku biasanya kudu cuma sasaran hukum kemarin kami masuk datang sama semua dosa monggo. Izin saking lawan dan sasa semua monggo. Nah, habis masuk datang sama semua dia. Sudah bagus sudah sasaran kami dasar.
سميع دعانا مولانا يا مولانا يا سميع دعانا saat salahku melangkah gelap hati penuh dosa beriku jalan berarah temuimu di syurga terima sembah sujudku terimalah doaku terima sembah sujudku izinkan ku bertaubat Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana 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 Terima sembah sujudku terimalah doaku terima sembah sujudku izinkan ku bertaubat Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana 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 Rahman ya Rahman Sa'idni ya Rahman Ishrah sadri Qur'an Imla qalbi Qur'an Wasli hayati Qur'an Rahman ya Rahman Sa'idni ya Rahman Ishrah sadri Qur'an Imla qalbi Qur'an Wasli hayati Qur'an Rahman Rahman Sa'idni ya Rahman Ishrah sadri Qur'an Imla qalbi Qur'an Wasli hayati Qur'an Lillah Lillah ya fu'aman lillah Wali hifzi kitabillah Min awali bismillah Lil khatmi walir ridwan Rahman ya Rahman Sa'idni ya Rahman Ishrah sadri Qur'an Imla qalbi Qur'an Wasli hayati Qur'an Rahman ya Rahman Sa'idni ya Rahman Ishrah sadri Qur'an Imla qalbi Qur'an Wasli hayati Qur'an Ya Nur ya Nur Ya Muhkamu ya Tanzil
Rahman ya Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Quran, imla qalbi Quran, wasli hayati Quran. Allah Allah Allahumma jama'na bi kitabika wanfa'na waj'alhu lana hisna wa hudan abadan wa man. Rahman Rahman, sa'idni ya Rahman, ishrah sadri Quran, imla qalbi Quran, wasli hayati Quran. Rahman ya Rahman, Rahman